Jadi masih menjelaskan masalah talqin mayit ya, talqin mayit. Jadi talqin mayit itu ya memang perintah sing Kanjeng Nabi. Ya. Qala Abu Umamah Al-Bahili idza ana mittu fasna'u bi kama amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari Imam Abu Umamah bahwa ketika nanti saya meninggal dunia, lakukanlah seperti apa yang pernah Rasulullah perintahkan kepada saya. Berarti Rasulullah itu memerintahkan untuk talqin mayit. An-nasna'a ingin tegawe atau ngelakoni bimautana kelawan piro-piro umatina kita. Jadi sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah. Berkaitan dengan apa memerintahkan untuk menalkin mayit. Amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza mata ahad min ikhwanikum fasawaitum at-turaba ala qabrihi. Ya, jadi ketika di antara salah satu kamu itu meninggal dunia, setelahnya apa meratani kuburane, memang kali ini Arab kuburan ulang kasih sing kono sing apa ada sing sambil ngopi gundukan lah. Falyakum ahadun ala ra'si qabrihi summal yaqul ya. Jadi ketika mayit sudah dimasukkan ke dalam kuburan, kemudian sudah ditutupi, sudah tanahnya sudah di ini, nah kemudian maka berdirilah di antara salah satu kamu itu pas di kepala si mayit tadi. Summal yaqul, maka ucapkan ya fulan bin fulanah. Jadi duduk fulan bin fulan tadi. Fulan bin fulana. Fa innaha yasma'u ibu ya, Bi? Iya. Tapi ya kalau disebutkan nama mayitnya siapa, bin ibunya siapa. Ini ada cara-cara talqinnya. Fa innahu yasma'uhu wa la yajibu. Nah, mayit itu dalam keadaan bisa mendengar, bisa krungu, tapi ya tidak bisa menjawab. Jawab lah juga nanti. Summal yaqul ya fulan bin fulan fa innahu yastawi qa'idan. Nah, pada ucapan yang kedua, ya fulan bin fulan, mayit itu masih tetap mendengar, kemudian simbolnya duduk. Summal yaqul ya fulan bin fulan fa innahu yaqulu arsyidna ya rahmah ya arsyidna ya yarhamukallah. Arsyidna merupakan sapa sira ingsun, artinya ya jare mayit iki tolong berilah arahan. Iya, arahan kepadaku. Yarhamukallah, semoga Allah merahmati kamu, semoga Allah mengasihi kamu. Artinya mayit itu ternyata bisa mendoakan orang yang masih hidup. Ya ketika waktu talqin baik dia berilah mencegah urukan kita jangan nomor itu. Berilah arahan kamu kepada saya. Berarti mutualisme, ya, saling menguntungkan. Mudah-mudahan Allah merahmati masing-masing. Walakin la tasawur, tetapi ya kita ya bisa beli wulu, bisa mendengar, Falyaqul, maka pasti mengucap sapa uzkur ma faradta alaihi minad dunya. Syahadatu an la ilaha illallah. Falyaqul uzkur ma faradta alaihi minad dunya syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Radita billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya bil qur'an imama. Nah, fa inna mungkaron mongko sak temene malaikat mungkar wa nakirun lan malaikat nakir, mungkar nakir iku yakhudu iku pada nyekeli sapa kullu wahidin saban-saban suwiji minhuma saking malaikat mungkar lan nakir biya di sahibihi kelawan tangane bature kullu wahid. Nah, setelah
malaikat mungkar lan nakir ngungu mendengar mayitku lagi ditalkin, malaikat mungkar nakir itu pada gocekan tangan. Jadi antara kedua itu pada apa ya? Pada gocekan lah, pada cecekan tangan. Jadi begitu malaikat mungkar dan nakir mendengar talqin tadi, nah maka salah satu di antara malaikat saling memegang tangannya lah. Seraya berkata mungkin ngomong mungkin. Wa yaqulu lan ucap sapa kullu wahid intolik mangkata sapa sira atau budala sapa sira bina kelawan kita ma utai opo yuk aiduna iku lumbaken apa main kita. Jadi sawise malaikat mungkar nakir nunggu mai ditangkil mau, jadi pada seperti itu sih kan. Ayo ga pada mangkat bae ga. Pada anu bae. Aja takoni maning wis. Iya, bisa takoni maning. Artinya mah yang kuduna kita di langkah apa karena duduk ning kene ya. Ya menakoni apa jangan lu semua. Bisa juga mangkat bae. Wis baru jawabannya. Enak temennya. Iya lah. Mungkin di tengah Membaca rahasia malaikat. Iya. Pakola maka nuli ngucap sapa rajulun sapa sahabat. Ya Rasulullah, Rasulullah. Fa illam na'rif maka lamun ora weruh sapa kita ummahu ingin ibune mayit. Mau kan ya fulan bin fulanah kan ya. Iya. Artinya di sana saking dari sahabat Kanjeng Nabi seumpamanya kita pilih weruh siapa temboga si mayit mau. Kala maka ngucap kala dawuh sapa Kanjeng Nabi tansibu Nasabna. Iya, nasabna sapa sira ing mayit ila Hawa amaring Ibu Hawa. maring Ibu Hawa. Ya, fulan bin Hawa sama. Ya fulan bin Hawa, he fulan bin Hawa. Kalau dawuh itu, ya fulan ketika sapa Asy-Syaukani Imam Asy-Syaukani qala dawu sapa Al-Hafidz Imam Hafidz fi kitabihi ing dalam kitab Imam Al-Hafidz At-Takhlisi aran kitab At-Takhlis hadza utawi apa itu hadzal hadis utawi kiki hadis hadis mau iku isnadu utawi sanad hadis iku jayyid iku bagus. Jadi sanad hadis mau termasuk adalah jayyid. Nah, wa ayyadahu lan muwataken hu ing hadzal hadis sapa ad-Diyahu Imam ad-Diya fi kitabaihi ing dalam kitab lorone Imam ad-Diya Al-Mukhtarati aran kitab Al-Mukhtar wal Ahkam. Nah, komentar Imam Syaukani mau dikuatakan maning itu oleh Imam ad-Diya dalam kitabnya yaitu kitab Al-Mukhtar dan Al-Ahkam. Artinya memang ya hadis tadi itu benar-benar hadis yang jayyid. Hadis talqin itu artinya. Aku lu ngucap sapa ingsun
Kiai Kiai Maksum, Ali Maksum. Kiai Ali Maksum. Fafit talqin ini maka ikut tetep ing dalam talqin khilafun utawi khilaf fikhiyun kang bangsa fikih. Artinya ya talqin ini ya merupakan ya apa khilaf ya fikhiyah. Bahwa mengkotai talqin iku mimma iku salah satu perkara yang bagi kang sekudune kang seyogyane apa adamu tabadulil ingkari apa ora anane gonta gantine ingkar. Artinya ya karena ini adalah merupakan khilafiyah, ya, maka urusan tahlil itu ya seharusnya sudah tidak perlu adanya saling menentang, saling ingkar. Bisa nih kelawan tingkah mak mau, ya mah isinya talqin. Balha tinggallah sapa sira atasyadduda ing tasyadud apa tasyadud Brecel kan. ngotot lah ya anu atasyadduda ing Lawan bahasa Jawa merecel tak ya? Merecel itu apa sih? ya gontok-gontokan lah Iya, ngototnya anu iya wa ta'adiyah lan ora ana permusuhan. Nah, min jarroihi apa maknanya? Jarroihi. Ini. Tangga. Jaro ya, jar. Tangga. Kita beli itu mau mana nih ini? Sampai tak kosong akan mau wis. Mau kalau kita wis. PR banyak. Yang paling berat. Artinya ya bahwa karena talqin itu adalah merupakan khilafiyah fikhiyah, maka seharusnya ya udah tidak perlu adanya pertentangan, percekcokan, apalagi sampai terjadi atasaddu, saling ngotok, saling gontok-gontokan, ya. Wa ta'addi min jarroihi sampai terjadi ya, permusuhan, tinju, iya sampai adu otot sampai ya wis lah. Artinya sing yang tahlil ya silahkan dari talqinnya talqin. Yang orang ya orang. Sing ora ya orang wis ora usah. Orang malakin ya. Ada manfaat, ora usah payak koyo, ora usah. Ziyadatun ay hadhihi ziyadatun. Minal fakiri saking Kiai Haji siapakah? Ahmad Subahi Ahmad Subki Masyhudi. Wa an Dumrah bin Hubayb dan saking Dumrah bin Hubayb radhiyallahu anhu. Ahadit tabi'ina salah siwijine tabi'in. Tabi'in iku wong sing pernah kumpul karo sahabat. Kala dawuh sapa Dumrah. Kanu ana sapa at-tabi'in. Iku yastahibbuna iku pada gawe istihbab. Apa ya? Pada gawe kesunahan sapa at-tabi'in. Ida suwiya nalikane wis den ratani alal mayyit ing atase mayit. Apa kubruhu kuburane mayit? Artinya ketika kuburan itu sudah tertutup, wan solfalan pada balik sapa annasu manusa, wan solfalan pada bubar atau pada balik sapa annasu manusa anu saking kubur apa ayakula apa nyentah den dawa den ucapaken anda kubrihi ing dalem sandinge kuburane mayit.
Ya fulan he fulan. Kul ngucapa sapa sira la ilaha illallah ing lafadz la ilaha illallah salah samarratin lawan ping telu. Malah bukan dulu hanya talqin bae. Ya. Bahkan ketika selesai talqin semua pada bubar kabeh, maka nanti keluarga si mayit itu ajaget balik. Ajaget balik urukan maning. Ngomong aja fulan, he siapa bapak kita sama nakasi A. Kul katakanlah la ilaha illallah ping telu. Wa ya fulanu lan ya fulanu he fulan. Kul ngucap sapa sira. Rabbi utawi Rabbi ya utawi pangeran sira iku Allahu iku Allah. Wadini lan utawi ini Robbi atau Robba sih? Robbi atau Robbi berarti Robbi. iya wadini lan utawi agama ingsun iku al-Islamu Islam wa nabi lan utawi nabi ingsun iku Muhammadun iku Nabi Muhammad ya, jadi bukan hanya talqin duruki maning kokon maca la ilaha illallah ping telu nah terus kokon mungkin manungkul bahwa Rabbi Allah wa dinil Islam wa din Muhammad. Rawahu beritakan hadis sapa Sa'id bin Mansur mauqufan halir hadis mauquf. Walid Tabrani lan ikut tetep Imam Tabrani nahwu ta sepadane nahwu utawi sepadane dawuh sing arep mau makan domroh bin Hubaib tancak terus ya. Min hadis Abi Umamah saking hadis Imam Abi Umamah marfu'an halil hadis marfu mutawwalan kang den dawaken. Al misal utawi contoh Ar-Rabi'u kang nomor 4 iku at-tarawihu iku nerakan masalah sholat tarawih. Pada ya artinya sama dalam sholat tarawih pun jadi di Indonesia khususnya ini pun sama dipertentangkan juga. Ana sing pira 23 sakunute, ana sing 8. 11. Nanti 11 kan sejen-sejen. Diskon kan sejeluk. Ingkana lamun ana guna ikut tetep ing dalam kene misal Rabi opo khilafun opo perdebatan persulayaan bahwa mangko utawi al misal aidon halimali iku mimma iku setengah saking perkara yang bagi kang seyogiane opo ada mutabadul ingkari iku ora anane apa mau tabadul ingkar ora anane ganti ingkar artinya ora usah berdebat bisa nih kelawan tingken. Jadi dalam urusan tarawih pun ya karena dalam masalah khilaf ya di kalangan ulama. Jadi kondisi yang semacam ini ya sebaiknya jangan sampai menimbulkan pertengkaran. Wahilan utawi tarawih andana ing dalam mungguh kita madhab Syafi'i nahnu yo kita as-Syafi'i kang bangsa madhab Syafi'i bal wa fi madhhabi Ahlussunnah wal Jamaati bahkan lan ing dalem madhab Ahlussunnah wal Jamaah iku asruna iku 20 apa ada rakaat.
Jadi menurut kami ya ulama-ulama yang bermadhab Syafi'iyah dan bahkan ulama-ulama yang bermadhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, sholat tarawih itu adalah 20 rakaat. Wahira utawi tarawih itu sunnatu ainin, iku sunnah ain. Wakadatun kang den kukuhaken lirijali maring pira-pira lanang wan nisa'i lan pira-pira wadon. Indal Hanafiyati ing dalem mungguhe madhab Hanafi, wasyafi'iyati lan madhab Syafi'i, hampir imam bapak ya. wal Hanabilati lan madhab Hambali, wal Malikiyati lan madhab Maliki. Jadi ya jadi ulama papat itu menghukumi sunnah ain sing muakkad bagi laki-laki dan perempuan. Watu sanulan den sunnahaken fiha ing dalam tarawih opo al jamaatu jamaah ainan kelawan ya sunnah ain inda Syafi'iyyati ing dalam mungguhe madhab Syafi'iyah, wal Hanabilati lan madhab Hambali, wal Malikiyah wal Malikiyah lan utawi madhab Maliki iku qalu iku pada ucap sopo ulama kang bermadhab Maliki, al jamaatu utawi jamaah fiha ing dalam tarawih iku mandubatun, iku den sunatun. Jadi sunnah sholat tarawih itu dilakukan secara berjamaah. Sunnahnya sunnah ain. Itu menurut madhab Syafi'i, Hambali. Nah, tapi menurut Imam Maliki bahwa jamaah sholat tarawih itu adalah yang mandub saja, hanya dianjurkan. Berarti mandub itu tidak anak kesunahan itu sih. Ada kesunahnya enggak kalau mandub? Sunnah ya. Yang disudahkan. Tapi kalau sunnah ain, sunnah seakan-akan perintah ya, seakan-akan wajib. Sunnah muakkad. Sunnah ain. Sunnah yang lebih sunnah yang sangat dianjurkan ya, kan ada sunnah muakkad. Iya. Kalau mandub hanya sunnah saja. Wal Hanafiyatu lan utawi madhab Hanafi iku qalu pada ucap sapa ulama-ulama kang bermadhab Hanafi fi al jamaah utawi jamaah. Fiha ing dalam tarawih iku sunnatu kifayah, iku sunnah kifayah. Li ahli hayyi kado ahli kampung. Cukup berarti iya. Sampai ngobrol Ustaz. Sing tarawih kifayah boleh. Silang dia akan bayar. Silang pada setelah itu benar. Wakilakan Pak. Iya, wakilakan bayar. Kalau kau memang kelamun ngelakoni
atau jenengaken sapa ba'duhum sebagian ahlul hayyi sakoto mangka gugur opo atolabu opo apa nyuprih tuntutan anil bakina saking sisane saking sekalian. Tapi menurut Imam Mazhab Hanafi jamaah sholat tarawih itu malah sunnah kifayah bagi penduduk kampung. Maka ketika ada sebagian yang melakukan sholat tarawih secara berjamaah, ya maka ya selebihnya gugur. Artinya cukuplah dilakukan oleh ya barang ini namanya apa ya? Ya kali tarawih ya jamaah. Rata-rata nih maksudnya Pak. Orang ini gimana? Siapa tahu awalnya rame, akhir rame, tengah-tengah kosong. Biasa. Lagu lama. Jadi orang rame deh. Yang 10 menit sembahyang. Waktu asbata lan teman-teman tepaken sunniyataha ing kesunahane tarawih sopal a'immatu pira-pira imam. Imam itu ya imam madhab mau sing papat kan. Madhab arba'ah. Bi fi'lin Nabi kelawan penggaweane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad rawa mongko teman-teman ngriwayataken sapa Asy-Syekhani Bukhari Muslim annahu ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kharaja metu sapa Kanjeng Nabi min jawfil laili saking tengah wengi. Apa layali ya? Layali ya min Ramadhan ing dalam pira-pira bengine bulan Ramadan. Layali ya ing dalam pira-pira bengi min Ramadan saking bulan Ramadan. Wahia lan utawi layali iku salasun telu mutafarriqatun kang apakah pisah-pisah. Baru kan Nabi mah aku terlupa terawih. Iya. Lumbung itu. Ya alasannya wong engut. Walau dia Ya terawih. berarti yang dasar. Lailatul salisi yo rupane wengi kang kaping 3. Wal khamisi lan kang kaping 5. Wasabi'i lan pira sabi? Kang kaping 7 wal 20 lan 20. Syukur. Jadi Kanjeng Nabi pernah metu sing jero omah secara terpisah-pisah ya, ini pada malam tanggal 23 mungkin, mongko entah. Lu bae. Ayo, telu, 5, 20. 17. Oh iya. Iya. Wasulalan surat sapa Kanjeng Nabi fil masjid ing dalam masjid. Wasulalan surat sapa nasu manusia bisolatihi kelawan kaya salate Kanjeng Nabi. Fiha ing dalam layali. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi ku sholli salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan adnas sama narokaatin ing 8 pira-pira rakaat. Ai bi arba'i taslimatin tegese kelawan papat pira-pira salaman. Berarti loro-loro ya? Iya. Formasinya 2-2-2.
Ada pat-pat. Informasi pat-pat. Kama kayak keterangan saya kang bakal terjadi. Tapi wa yukammiluna lan pada nyempurnaaken sopo annas baqiyaha ing apa kok? Ing sisane samana rakaatin ing fi buyutihim ing dalam pira-pira umay annas. Ay hatta tatimma tegese sehingga dadi sempurna opo tarawih asyrina ing 20 apa ada rakaatan rakaate. Lima krono perkara yati kang bakal teko kumpul. Lima krono keterangan yati kang bakal teko kumpul. Jadi penjelasannya sih kenapa awalnya Kanjeng Nabi sembahyang iku mung 8 rakaat gah patang salaman. Kama sayati ya, nanti keterangannya sebab masalah tarawih sirata kayak gini. Nah kemudian para sahabat gini menyempurnakan sisa-sisanya itu di rumahnya sampai sempurna, yaitu 20 rakaat. 5 yakti. Nanti keterangannya. Fakana mangkana apa kelakuan iku yusma'u den rungu lahum maring sahabat azirun opo apa ngomong gembreng azirun opo suara ini tahu ngomong apa Apa sih bahasa kan? mendengung lah iya Habis ikhfa banget ya. Wung. ka azirin nahli kaya gembreng-genge tawon. Jadi karena sembahyangnya bengi di rumah menyempurnakaken 20 kodot iku Ramai. rame kayak sore tahun ngomong. Iya sing lur sing kidul. Zaman mau nonton salat Nabi kan. Bapak turu Pak. Wa min hadza lan saking arae iki al madhkur minat tafriqin nabi kulku mutafarriqah terus ya tabayyan dadi jelas opo anan nabiyya satemene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sanna nindakaken atau nyunahaken sapa nabi lahum maring sahabat at-tarawih ing tarawih wal jamaah lan ing dalem jamaah lan jamaah fiha ing at-tarawih ing tarawih wal jamaah lan ing jamaah fiha ing dalem tarawih kamu koron ya. Walakin nahulan tetapi nek Kanjeng Nabi iku lam yusolli iku ora salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan ashab asrina ing 20 apana rakaatan rakaate. Nah, jadi di sini jelas ya bahwa Nabi itu mensunnahkan sholat taraweh dan berjamaah, tapi Rasulullah tidak melakukan, tidak sholat
dengan sahabat dengan 20 rakaat. Apa istilahnya? Hanya takdir baik tak? Kanjeng Nabi ini hanya menyetujui baik. Tetap. Jadi memang kanjeng Nabi itu sholatnya wolu gakul mutafarik ya, artinya bisa-bisa lah. Nah tapi para sahabat itu melakukan lagi di rumahnya masing-masing nanti. Berarti takririan. Iya. Takririan. Yaitu untuk menyempurnakan menjadi 20 rakaat. Nah tapi kanjeng Nabi artinya menyunahkan yang dilakukan oleh sahabat itu taraweh dengan cara dan berjamaah itu. Tapi Nabi belum melakukan. Tapi Nabi menyunahkan. Berarti Rasulullah kan ketika taraweh beli jamaah dewekan baik kunggah mutafarid ya dengan cara berpisah-pisah. Tapi ketika para sahabat melakukannya dengan berjamaah dan menyempurnakan menjadi 20 rakaat, ya teman maksudnya ya. Nah Rasulullah itu menyunahkan bihim asyrina rakaatin. Walakin aku lam yusolli bihim. Tapi kanjeng Nabi tidak sholat dengan sahabat sebanyak 20 rakaat itu. Kama jaro kaya oleh lumaku ali ngatesema opo al amalu opo lakoni min ahdi sahabati saking zamane sahabat. Wa manan wong ba'dahum kang tetep ing dalem sawise sahabat. Ba'dahum kang tetep ing dalem sawise para sahabat. Ilal ana tuma kamaring ya waktu saiki. Ilal ana tuma kamaring waktu saiki. Walam yakhruj lan ora metu sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaihim maring apa bu? Sahabat ya. Khosyata krana wedi. An tufrodo. Ingin ta den farduaken. Alaihim ingatane sahabat. Kama surriha kaya oleh den jelasaken bi kelawan ma fi ba'di riwayati dalam sebagian pira-pira riwayat. Saking emane kanjeng Nabi di umat teh. Namun diwajibkan waya wis 19. Udah ada dosa nih, zaman sahabat toh. Ya belum kita lihat. Sangi emane khawatir dianggap wajib bener. Jadi suatu imam nih. Ada tugas dari imam ya. Jadi tidak keluarnya Nabi itu kepada selain yang telu maut ya. Ya karena Rasulullah masa khawatir. Ya, kalau nanti sholat tersebut menjadi wajib. Jadi Rasulullah itu dalam menjalankan sholat taraweh 8 rakaat dengan waktu yang mutafarriqah berbeda-beda berpisah-pisah. Tapi kemudian sholat Rasulullah itu diikuti oleh para sahabat, tapi sahabat sholat lagi, iya tak? Ya. Di rumahnya masing-masing menyempurnakan sebanyak 20 rakaat. Dan itu Rasulullah menyunahkan hal itu. Artinya ya menyetujui lah. Beli Wa min hadza. iya. Tidak jelas lagi iya, tidak protes orang Melarang, tidak ya? melarang iya. Orang langsung pitungah ya. Sebab apa? Sebab Rasulullah nanti merasa khawatir. Kalau nanti Rasulullah sholatnya itu secara terang-terangan, iya, dikhawatirkan nanti menganggap kewajiban para sahabat itu nanti menganggap itu adalah sesuatu yang wajib. Ziyadatun ai hadhihi ziyadatun.
utawi iki iku ana tambahan minal fakiri saking wong kang fakir. Iya Kiai Subeki Masyhudi Ahmad Subeki Masyhudi. Warada tumeka anna Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyallahu gamung ridho saka Allah anak saking Aisyah. Annahu temene Kanjeng Nabi iku kharaja metu saka Kanjeng Nabi. Min jawfil laili saking tengah wengi min Ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Wa lan salat sapa Kanjeng Nabi fil masjid ing dalam masjid. Wa maka nulis salat sapa nasu manusa bi salatihi kelawan kaya salate Kanjeng Nabi. Fa asbahu mangka esuk-esuk sopo Anas iku ya tahaddasuna iku pada kanda-kanda Cerita. sopo pada cerita-cerita sopo Anas atau ya, Anas ya maksudnya sahabat gitu. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono metune Kanjeng Nabi. Kalau demi jawab lain ya. Iya. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono kharaja min jawfil lail. Bukan Kanjeng Nabi sembahyang. Ada beli esok-esok. Ada beda. Wa kasuru lan ate sapa nasu manusa fil lailati ing dalam bengi asaniyati kang nomor kang kaping pindho Fasalla maka nulis salat sapa Kanjeng Nabi. Wasallu lan pada salat sapa Anas bi salatihi kelawan kaya salate Kanjeng Nabi. Falam makan semangko ing dalam sumangsane ana apa alailatu apa bengi asali satu kang kaping telu. Kasuru mangka ake apa anasu manusa. Hatta dhaq sehingga supek sempit apa al masjid. Ala ahlihi ing atas ahli masjid. Sang ake jamaah. Para melu kabeh ning Kanjeng Nabi. Terawih pertama. Tapi orang muat terawih pertama. Kebalik sama kita ya. Iya, kebalik ya. Kalau kita kan makin kosong. Iya. Falam yakhruj maka metu sapa Kanjeng Nabi ila Kanjeng Nabi. Saking khawatir ya ini. Ya, lucu ya. Dibacakan kalau Hatta kharaja sehingga metu sapa Kanjeng Nabi li sholatil fajr krana nglakoni salat subuh. Falamma shalla maka nalikane sembahyang sapa Kanjeng Nabi al-fajr salat subuh akbala mangka madhep sapa Nabi. Alaihim ing atase Anas. Jadi dia becak. Kanjeng Nabi itu pada tengah bengi metu ning tengah bulan Ramadan sembahyang Kanjeng Nabi. Sembahyang tarawih ya tinggi maksudnya. ya. Nah, kemudian ditiru melu sahabat iki pada kayak sembahyang Kanjeng Nabi. Nah, sehingga ketika waktu esok sahabat iki para Cerita. tamu ya Kanjeng Nabi sembahyang. Kanjeng Nabi sembahyang. Wa kasuru an-nasu fil saniyah. Sehingga ning bengi sing nomor 2 niku tambahake wong sing lakoni fasollu bi sholatihi. Fala makanat alai kasanati kasul an-nasu sehingga nah
Ning wong iki ketelune pada wae semakin aku sehingga masjid dipilih supak nang akeh jamaah. Nah pada saat itu si Kanjeng Nabi ini beli metu maning, beli sembahyang anu maning, beli hatta kharaj alis. Sehingga Kanjeng Nabi metu ya hanya sekedar melakukan sholat subuh bae. Nah sawisé Kanjeng Nabi setelah selesai menjalankan sholat subuh akbala kemudian Kanjeng Nabi madhep ning sahabate. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi lahum maring Anas ning ashab ya Bapak. Annahu innahu istamana kelakuan iku lam yukhaf. Iku ora den kuwatiraken atau ora den mudeni. Apa ala sya'nikum ing atase tinggal sira kabeh. Alailata ing dalem mau bengi. Alailata ing dalem mau bengi walakin khosyitu lan tetapi kuwatir sapa ingsun. Atau di sapa ingsun, khawatir sapa ingsun antus frido ing yen taden farduaken alaikum ing atas sira kabeh apa salatul laili apa sembahyang bengi. Jadi Kanjeng Nabi ini sawisé ya ngomong sahabat kita sebenarnya mah khawatir sangka fardu kon. Fata'jizu mangka sebab pada apes pada lemah sapa sira kabeh anha saking sholatul lail. Ya Kanjeng Nabi ning ngono deh. Ning umat iki 100 apa ya masalah kuwata lah istilahnya. Summa tufiya mongko nuli sedat meninggal tah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal amru lan utawi perkara de mau iku alal dalika tetep ing atase mengkono-mengkono apa fi'alun nabi endi ya alal dalika ada juga ya dalika kisahmu iya pelakuan semua yang dilakukan oleh Nabi ya fi'alun nabi lah fi khilafati Abi Bakri ing dalam zamannya Khalifah Abu Bakar. Wa sadri khilafati Umar lan kawitane Khalifah Umar radhiyallahu anhu. Summa jama'a maka ngumpulaken sapa Umar sahabat Umar ar-rijala ing pira-pira lanang ala Ubay bin Ka'ab ing atas Ubay bin Ka'ab wan nisa ilan ngumpulaken ing pira-pira wadon wan nisa lan ngumpulaken ing pira-pira wadon ala Sulaiman bin Abi Hasamah ing atas Sulaiman bin Abi Hasamah. Nawaro muga-muga madangaken sapa Allah Gusti Allah kubur Umar ing kuburane Sayyid Umar, sahabat Umar. Kama nawar kaya oleh madangaken sapa Umar masajidana ing pira-pira masjid kita. Wa muqtadu hadzal hadis lan utawi apa bahasa Indonesia? Patrapane ikilah hadis. Bahasa Indonesia apa ya? Patrapan berarti tetapan. Wa muqtadu hadzal hadis utawi patrapane ikilah hadis iku ana ustamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kharaja metu sapa Kanjeng Nabi lailataini ing dalem wong kang kaping pindho fakot maka hari ning ulama ahli tasawuf sih kian dimaknai Kanjeng Nabi Bagah menghindari orang sholat karena dia
kali ahli fikih kan takut diwajibkan. Iya. Tapi bagi ahli tasawuf, mereka begitu lihat Nabi sholat, geruduk, padahal sholat kan bukan karena Nabi. Iya. Kajian tasawuf mah mono lain kok. Nek angka sing ketika Kanjeng Nabi wafat tuli diperangi gak pada beli anu gak? Apa kalian ingkar setelah Nabi Muhammad meninggal ya? Kenapa kan? Ingkolab tuh, mungkin orang kalinya. Jadi ya apa bilangan sholat tarawih itu ya tidak terbatas hanya pada 8 rakaat ya yang seperti dilakukan oleh Rasulullah. Nah, tapi ya karena beberapa sahabat justru meneruskan tarawihnya itu sampai 20 rakaat di rumahnya masing-masing. Wal masyhur utawi kaul kang masyhur iku annahu setemene Kanjeng Nabi iku kharaja metu sapa Kanjeng Nabi lahum maring ashab salah yalin ing dalem telu pira-pira bengi wahya lan utawi salah layal iku lailatu salasin iku wengi kang kaping 3 wa asyrina lan 20 wa khamsin lan 5 wa asyrina lan 20 wa sab'ain lan 7 wa asyrina lan 20. Berarti Kanjeng Nabi menjalankan tarawih tidak dari awal ya? Ya, masyhur hadisnya begitu. Iya. Walam yakhruj lan ora metu sapa Kanjeng Nabi lahum maring ashab lailata tis'ain ing dalem ngene pira sana wa asyirin 20 sangat likur. Wa inna lam yakhruj lan mestine ora metu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alal wilai ing atase nuli-nuli ing atase terus menerus rifqon korno welas bihim kelawan ashab. Wa kana lan ana sapa nabi iku sholli iku salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan ashab sama narokaatin kelawan 8 pira rakaat kelawan 8 rakaat lakin kana tetapi ana sapa Kanjeng Nabi iya ta iku yukammiluha iku nyempurnaaken sapa Kanjeng Nabi ha ing sama narokaatin asyrina ing 20 fi baitihi ing dalem omahe Kanjeng Nabi. Jadi menurut kaul sing masyhur bahwa Kanjeng Nabi itu keluar pada tengah malam yaitu pada malam telulikur salawe 17. Nah ning bengi 9 beli metu Kanjeng Nabi nya. Wa inna malam yakun ala Kanjeng Nabi beli metu iki karena bisa kenal dengan para sahabat.
Wa kana yusolli bihim sama rakaatin, dan kanjeng Nabi sembahyang karo sahabat salat tarawih maksudnya yaitu kelan 10 rakaat. Lakin kana yukamilu asyir fi baitihi. Tapi kanjeng Nabi kemudian menyempurnakan salat tarawih sing ngono 8 rakaat dadi 20 rakaat dikerjakan di omahe. Wa kana celanana sapa sahabatu sahabat. Wa kana celanana sapa sahabatu sahabat iku tukamilu nyempurnakan sapa sahabat ha ing sama narokaatin kadzalika alaqaya mengkono-mengkono endi sing bilang dengan Nabi ya kadzalika alaqaya mengkono-mengkono yang pun yukammilu hasilna fi baitihi fi buyutihim ing dalam pira-pira umahe sahabat bidalili annahu kelawan dalil sak temene kelakuan iku kana ana apa kelakuan iku yusma'u iku den rungu lahum maring sahabat apa azirun apa suara gemrenggeng brengeng ka azirin nahli kaya brengenge suarane tawon. Wa inna ma lam yukammil hum. Lan mestine ora nyempurnaaken sapa Kanjeng Nabi yukammil bihim ya, bihim kelawan sahabat al-asyrina ing 20 fil masjid ing dalam masjid. Al-asyrina ing 20 rakaat fil masjid ing dalam masjid. Syafaqon krono alai welas alaihi ing atase sahabat. Jadi hadis sing mengatakan bahwa Kanjeng Nabi nyempurnakan sembahyang sholat tarawih sampai 20 rakaat iku ya mau kan. Hadis sing mau iya sehingga suaranya itu kayak ya zaman bengen nih kan ada suara apa ora. Kalau dikene sholat dan juga suaranya Lakatoa, Bang. iya. Oh yang mudah pisan warna tuh. Per rumah. Azirun ka azirin nahli. Qala dawu Syekhu Syekh Ali Maksum rahimahullahu taala, rahimah boga-boga melasih Syekh Allah taala wa min hadza lan iku tetep setengah saking iki kun kana yukammilu hasyina fi baitihi ing dhuwur ayatul halimali ay kama anna nabiyya sunna lahum at-tarawiha ayatul halimali ay kama anna nabiyya sunna lahum at-tarawih ya tabayyanu dadi jelas dadi pertela opo anna adadaha opo sak temene wilangane tarawih iku laisa ora ana opo adat iku kosiron iku cendek laisa iku ora ana adat iku kosiron iku cendek ala samani rakaati ing atase 8 pira-pira rakaat ing atase 8 rakaat allati sholla kang salat sapa Kanjeng Nabi ha ing samane rakaat bihim kelawan sahabat bidalili annahum kelawan dalil sak temene sahabat iku kanu ana sapa sahabat iku pemilu nah iku pada nyempurnaaken sapa sahabat ha ing samane rakaat fi buyutihim ing dalam pira-pira umahe sahabat. Waqad bayyana lan teman-teman jelasan. Waqad bayyana lan teman-teman tadi jelas. Apa fi'lu ma'ruf apa kelakuane sahabat Umar radhiyallahu anhu
anna adadaha ing sak temene wilangane tarawih iku asyruna iku 20. Haitsu annahu ing dalam sekirane setamene Umar bin Khattab iku jamaah iku ngumpulaken sapa Umar anna ing manusia akhiron ing dalam akhire maksudnya akhiron akhirun ing dalam akhir pemerintahannya anukah Umar ya. Ala hadzal adadi ingatasikilah bebilangan fil masjid ing dalam masjid. Wa wafaqahu lan nyetujui lah. Nocogi jadi bahasa Indonesia. Wa wafaqahu lan nyocogi atau menyetujui hu ing Umar sapa sahabat ala zalika ingatase mengkono-mengkono hadal adad sing insyuruna itu mungkin walam yujad lan ora den temu sapa mukhalifun wong kang nentang mimman saking sahabat ba'dahum kang tetep mimman saking wong lah ba'dahum kang tetep ing dalem sawise sapa sahabat ya minal khulafir rasyidina saking pira-pira khulafur rasyidin. Jadi tindakan sahabat Umar kini menjadi penjelas bahwa jumlah rakaat tarawih itu adalah 20 rakaat dan di masjid. Di masjid. Wa wafaqu as-sahabatu dan itu ya disetujui. Asyullah annahu jama'an nasu akhirun. Jadi di akhir-akhir jabatan sebagai khalifah sahabat Umar itu mengumpulkan manusia untuk melaksanakan sholat tarawih sebanyak 20 rakaat di dalam masjid. Kari kanjeng Nabi kan orang-orang imah gitu. Ini ngumai dewek-dewek. Tapi pada zaman kekhalifahan sahabat Umar itu beliau di akhir jabatannya itu mengumpulkan manusia di dalam masjid dengan bilangan sholat tarawih 20 rakaat. Wa faqahu dan itu disetujui oleh sahabat-sahabat yang lain. Walam yujad mukhalifun dan tidak ditemukan orang yang menentang. Jadi tindakan sahabat Umar itu tidak ada seorang pun yang menentang dari menentang satu zaman kemungkinannya. Ya bareng zaman kini ditentang. Sembayang Sahabat yang boleh nentang. Bengen baega zaman sahabat kok. Was tamarru lan pada netepi sapa sahabat yusalluna hale salat sapa sahabat ha ing tarawih jamaatan hale jamaah asyrina ing 20 apa rakaatan Waqad qala lan teman-teman dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafir rasyidin." Alaikum naptepana sapa sira kabeh. Bisunnati kelawan sunnah ingsun, kelawan tindak lakune ingsun, kelawan
tingkah laku ingsun atau kalawan sunahan ingsun wa sunnatil khulafair rasyidina lan sunnae khulafaur rasyidin. Ar-rasyidin iku kang oleh pituduh kabeh. Al-mahdiyina kang den tuduhaken kabeh. Abdu gegetah sapa sira kabeh. Abdu apa? Nyokota atau gegetah sapa sira kabeh. Alaiha ingatase sunnati wa sunnati khulafaur rasyidin bin nawajid kelawan pira-pira untu bahu. Jadi sunnah itu berarti sunnah itu bukannya sunnahnya Kanjeng Nabi, sunnah khulafaur rasyidin juga ya kita harus ini. Ya kayak sholat, berarti sholat sunnah taraweh secara berjamaah yang dilakukan dengan 20 rakaat itu termasuk sunnah khulafaur rasyidin. Dan itu harus kita pegang sekuat. Jadi gigitlah sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidin dengan gigi gerahammu, artinya harus dipegang Kencang, oh, geraham. kencang. Oh, cakep ngarep ya, lindung. Bang. Wallahu a'lam bishawab. Wah, ini menetap